Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gak berjumpa lagi di konten maknya. Iki arep marani Magicom karo dandakno. Jere Mbak Sami blendere rusak iki. Wis kok didandakno pemirsa yo, soalnya yo wis apa-apa iki rusak iki sangar dandanane. Iki Mbak Sami ada di sini, Mbak Sarina. Kok Mbak Sami kangen aku masyarakat sama ya muni ngono. Iya. Lah kowe nek wani ngomong dhewe, Mbak Sarina, Mbak Sami ada di sini. Wong Mbak Sami iki ning gone mertuane pemirsa yo. Ngurusi wedhus, ngurusi anak loro sekolah kabeh. Yo ning gone mertuane sisih kulon, jarang ning kene. Ndak mak iki. Lah yo, ndak mak iki dikongkon loro e ngono nek mak katisen yo dimasakno Mbak Sami ngono lho. Iki Mbak Sami yo ora ning kene terus le, wong anake yo sekolah, ngopeni wedhus ndi ning sawah yo lagi rampung. Iki wonge dolar rene iki mang. Mbok kalau tak kon mangan, tak kon apa ning kene. Kok aku tare ora masak sayur, hari ini aku mek nyambel karo goreng tempe. Diawali bantu tripung glowing Mbak Sami ada di sini. Engko nek Mbak Sarina kangen kok tak dono bocah ning kene. Mas Raka sama Mbak Sami ning kene lho, nek anu goleki. Iki Mbak Sami ya. Mas Sarina kangen sampai Mbak Sami ya. Lho, wonge wis ning kene. Nek lucu aku udah di sini. Nek lucu lawang popo niki ya kumpul bersama. Soale iki ya akeh wong padha mendarat. Mendaran kuwi wis dadi papat. Bingung ngewer ning sawah wis rene keweran. Eneke ya paling banter ya ingkel-ingkel terone maknya ngono. Sentek sekete. Yo ana tak gorene tak kene berita di bakas. Iki Mbak Sami sudah ada di sini. Raka sama nek ape pengen roh ya iki bocah. Ala Mas Raka budi aku jare ape teko bibido ndi rupane. Nah, iki santeni. Keluarga maknya karo Mbak Sami yo ndengakno, keluarga Mbak Sarina yang ada di Jakarta semoga sehat selalu. Amin. Panjang umur, banyak rezekine. Amin. Ngomong sak putu-putune sehat kabeh sing keluarga amin. Yang ada di Kudus, yang ada di Wonogiri. Wonogiri tahun baru gak mulai Mbak Sarina. Insya Allah ya mampir ning nggone Mbak Sami meno. Kepada mampir, tak gaweni beras. Kepada Mbak Yeni yang ada di Bogor, halo selamat pagi. Selamat berjumpa lagi. Siapa yang ngepan sama Mbak Sami? Mbak Sami ada di sini iki duduk. Orangnya badannya kayak gembul. Wis ora mergawe, mergawene di rumah saja, guys. Nek matan yo rumah. Anak. Nek Mbak Jumini gosok, nyuci, saaneke, ndek 2 bulan yang dulu ya, yang kemarin mergawe nggone mama, saiki wis pangkalan kendaraane dienggo sekolah Mas Mawan. Sing tuwek ngalah sing penting mergawe ning omah saeneke. Wis, ayo didongak-dongak anake. Sing ngepen Mbak Sami ada di sini kepada Mbak Cika Fanti yang ngepen anake Mbak Sami, Mas Mawan, kepada Mas Mawan juga, saya. Nenek ini yang ada di Semarang, semuanya ndak terkecuali. Wes saiki yo renek wong dolan rene yo Mbak yo. Dolan barang yo mbok ning ndi ning kabur kanginan menawa. Wes selamat nek. Wes pokoke wes padha urip dhewe-dhewe yo renek sing eling-elingan nek ngene iki. Sing penting urip dhewe-dhewe ning omahe masing-masing. Dhuwit yo dhewe. Eling yo syukur ora eling ora apa-apa. Seniliten mangane wak sapi. Kayak genten apa yang ngurusi anaknya, anaknya menjemput sekolah. Ya wes dipanteng terus sampai nanti. Iki maknya arep berangkat karo Mas Wawan Boe, marani Magicom yang ke satu, yang kedua ndandakno blender. Soalnya blendernya kini tinggal blender Lombok rusak. Oke, dipanteng terus sampai nanti sampai tujuan. Oke, okay. Ngaji dadi nek aku yo saiki ini sote. Iki ketoke meji kome dadi Mas. Anu karo iki ndasku protol. Priksakno. Angger dinggo mak krok-krok sote. Priksa sing ngene anu yo ganti. Gede iki watu. Ah watu apa? Ku dilem. Wah. Bocah-bocah. Anak watu kumbung ning jero iki jane apa wae nemen. Wong ora arep ya diperiksa. Oh, operasine. Undangan nek kerit nek kerane barang. Pedot le. Loh, watune. Eh.
kewi kentungu dilepne. Nek iki lek gak diganti kawet. Iya, maksudnya gantine kabel kan kabele mau dhewe-dhewe, kabel dhewe iki regane yo dhewe-dhewe. Tapi ae mek ganti kabel tok ngono. Ya iki ne barang diganti yo, Bro. Hei, berarti piro ae kuwi saya? Koe momen saiki mae mule, nek mang marang enek wong ngaji dadi ora wani nyuting. Iki pengen dalan. Jangan apa api. Ini wes tak go mulai. Arum dandak nomi. Oh ya, dandak nomi. Masih kome. Jadi lendre di tus kobong. Orang kena tinggal. Ya wes rapopo. Yang penting wong ora kobong. Narik guys, narik. Oke, sudah jadi magicomku. Ditutup kena, dibuka kena. Kudune alon-alon. Wis manut, bayar 25. Oke. 25. Terus blender didandakno, lagi dites kobong. Mekan. Iki mang kebakaran pemirsa, ya wis iki sing kena ya iki ya ora apa-apa. Blender satunya masih ya ora apa-apa. Ambune pemirsa kobong ora kena. Iki mang lagi dices ngene wis kobong, wis mekan. Berarti iki wis ora pake. Cara mana diganti mesin ya ora gate akeh. Ya wis beristirahat sementara. Wis alate wis bar kabeh. Terus iki mang ya iki anu mikir Mas Lawan, Mas Lawan dandak nomik iki mang. Oke pemirsa, wis rampung kabeh. Ya wis iki keseruane dina iki. Ki Koko ape ning dineh wis karek mae Ki Koko. Koyoke ijek duwe satunggon goreng kerupuk. Goreng kerupuk terus iki kok koyoke bocah cilik-cilik ape barungan kok tak sotenge barungan. Wis ngono ae. Dilanjut sampai nanti pemirsa. Iya, iki enek apa enek request dari Mas Cucuk Renata, Cucuk Lampah Cucuk Renata dari Bluru. Halo, apa kabar? Salam seger waras, salam panjang umur. Muga-muga Mas Cucuk Renata YouTube-e anggeng. Jangan lupa ya, guys, ya di-subscribe, di-like, di-komen ning YouTube-e Mas Cucuk Lampah Renata dari Bluru. Terus dingi yo ngabari piye kabare Mak, sehat Mas? Muga-muga sampean mawon diparingi Gusti Allah panjang umur. Akeh rezekine kanggo terus nek dadi cucu lampa. Macake yo seksi apik. Tapi wong Jawa Tengah kene marai ora kuat nanggap cucu lampa Renata cak marai yo. Wis tak dongak-dongakno karo manyak official dari Cepu ini ya. Muga-muga diparingi seger waras YouTube-e. Muga-muga yo di-subscribe yo guys, diwangi-wangi. YouTube Cucuk Lampah Renata. Koyoke dingi WA-ne mrene ngono mak aku dipamero yo. Iki promosi. Muga-muga dulur-dulurku kabeh subscribe, like, comment, share sakakehe ning YouTube Mas Cucuk Lampah Renata. Si cantik dari Blora. Ki yo ngono. Salam karo Mama Nur yang ada di Blora. Mbak Kikis blenger. Terus karo Warung Manjes. Mbok kok ora nek ngabar, mbok padha ning ndi iki? Ya muga-muga Mama Nur yang ada di Blora, warunge laris laru. Mbak Kikis blenger, berlimpek nek ngedoli bakso. Muga-muga channel-e ya padha munggah kabeh, ya padha berbayaran karo maknya. Ber sithik-sithik tompo ngono lho, sing penting iki barokah. Pokoknya sing tekun aku sithik-sithik ya tak terima, sing penting ikhlas. Gusti Allah nek maringi rezeki karo maknya tak tompo tangan loro ngono ae. Ya wis dilanjut sampai nanti guys ya. Aja lali di-subscribe, di-like, di-komen ning YouTube Mas Cucuk Lampah Renata dari Blora. Oke. Dadah Mas Cucuk. Terima kasih Mas Cucuk Lampah Renata. Selamat menjalankan misi. Mergake ulan iki ya akeh nganten ulan Desember. Muga-muga laris terus. Amin. Paringi sehat. Amin ya rabbal alamin. Wis kena nggo ada sego. Iya.
mang bayar 25.000. Terus blendere tak dandakno malah kobong ora kena. Ganti mesin Pak, ora usah yo. Ora usah digone engko mundak marai ciloko. Engko nek kobong malah aku berbahaya. Nek kesetrum aku nek mati piye yo malah ciloko, ora usah digo Pak yo. Ijek duwe satu lagi yo digo ngene. Iki Pak yo arep pesen apa jenenge ketalang urung kober ning gone mati ngene. Seng yo ngarani seng ngene. Yo wes iki Pak iki wis mangan porong yo wis ngarit porong Pak Mang. Yo ngarit sak. Ku ngarit. Ono pecah sing dadi. Delok Pak. Eh, iki dadi war. Enak Pak. Enak. Nah, wis pinter putuku yo pinter ngene yoe. Yo wes majikome dadi sesuk. Arek sok gak ketok. Kok mangan mandi le? Apa nene men kapan, Dok? Oh iya oke. Engko sore nek ana odong-odong kuwi numpak. Iso kanggo ning kapan, Dok? Oh iya oke, siap. Yo wes pemirsa. Iki keseruane dina iki mang akeh ning sendang yo ning iki karo panyak, panyak apa budal ngarit. Terus iki mang aku tak kon nunggone omase aku ndandakno majikom. Apa kolak kerupuk-kerupuke telat ora enek, Pak. Kosong. Soale akeh wong ewoh enek esuk dina Kamis, yo mak terpaksa jualane yo mungkin Kamis yo price sementara, tapi nek enek wong pesen yo ning manek kerupuk saiki digoreng. Nek sambi telo enek. Yo wis keserane hari ini aku karo panyak karo Ari. Dandak nama jikom karo dandak nama blender ora kena malah kobong. Yo mang Mas Nawan ro ditutul mak tuwuk kebakaran. Ya tak cukup semene kontene dina iki ya. Lek ku dandak nama jikom wis dadi, dadine iso mangan panas. Jane yo enak didang tapi yo nek jikom kan wedine kantu barang lho yo awake dhewe duwe jikom duwe iso mangan panas iso mangan adem. Yo pemirsa tak cukup semene kontene ya. Dina iki kontenku marek-marek kemang wis ada paknya, ada maknya, ada Ari. Kimang lungone karo Mang Wawan kuwe. Cukup sekian, bila ada tutur kata yang tidak jelas aku mohon maaf. Salam karo member kuning ndi ae, terutama kepada nasabah Mak Jamis. Nasabah sapa ae pokoke salam kenal, salam seger waras panjang umur akeh rezekine. Amin. Dijauhkan bilahi. Amin. Rezeki diajokno. Amin. Sengkolo-sengkolo dibuat sing ado. Ya wis. Ya wes sak menae, cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten yang berikutnya. Wassalam.